Nggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamerpeki Sang Semar Badranaya. Dewa-dewa sugata marang sureng prang udan ngarum-arum ngendanu ing wiyat narada ngepalani narada ngepalani Mareka den prayitna semurire eko ambalik tityani kandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar lin milangono lintang Bima sekti Megegek ugek sadulita hemel lae layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru sing dadi panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nduringgih Kyai, kula pun Indra Surapati ingkang abiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan duh Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun? Mokal yen ora ana perlu kang wigati Indra lan Brahma. Kyai, kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Kowe dadi mara ana ing sudungku Karang Kademel kene diperintah karo si guru lakar kados mekaten duh Kyai. Lah banjur perlune apa Indra mekaten? Sak mangke kayangan Suralaya nembe geger.
Kayangan Suralaya nedhang ke taman goro-goro kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak tutuke kumiter petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari sareng dipun teliti kanthi permati Kayangan Suralaya saged geger tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan karang kadempel mriki Kyai awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe ambangun kahyangan kula pun Indra lan Bathara Brahma dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinenak yenaken kabar kala wau paduka Kyai Semar badhe ambangun kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai agyat ore sangga berangu ore nangkul ginempit hampit dosa ngarat ananing bawana Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya ta ya. Pancen tak dodo Indra. Pancen tak dodo Brahma. Kuwi kabeh kabar sing bener kalamun to aku bakale mbangun kahyangan Indra lan kowe Brahma. Ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Do Sang Kyai sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai Semar kok ngantos kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kahyangan pundi malih ingkang paduka bangun lan ngagem ragat saking pundi paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau. Nyuwun sewu ki menapa paduka Kyai Semar meri kalian panguwasa tunggal Kayangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru. Aja cetek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to mung sak mrica binubut. Aku ora pengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lalajeng Kyai Semar badhe ambangun kahyangan kala mau dasaripun menapa wewatonipun menapa Kyai Indra lan Brahma sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair utawa kayangan sing magrong-magrong ning sejatine kabeh mau mung prasimbol. Yen mung bangun kayangan tata lair, kayangan Suralaya kae kahanane wis becik, kayangan Suralaya kae kahanane wis apik. Sing dikarepke Semar bakal mbangun kayangan kuwi, Semar arep bangun jiwane para manungsa kang manggon ana ing desaku Karang Kadempel kene sumrambahe negara-negarane bendaraku ya kuwi negara Ngamarta ya negara Ngendraprasta. Nata rasa lan dandani morale para kawula. Merga apa? Merga Semar ana ing jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane benerke sing kleru njejekake barang sing bengkong
ngelingake sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra. Semar ora mentala Brama. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem. Sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Nanging gunane kanggo nyedhake wong adoh kuwi mau ora bisa digunakake kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang mendumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kelakuane dhewe-dhewe? Ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira angrasa wani. Indra, Brama, dadi niate Semar kabeh ingkang bakal ambangun kayangan iki mau ibarate wong lara, aku sing bakal golek tombo. Indra lan Brama. Waduh, pranyata luhur ingkang dados gegayuhan Paduka Kyai Semar Badranaya. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru Indra. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon, malah saiki tak jaluk anggone Semar duweni niat ambangun kayangan iki bantunen ya Indra kelawan Brama. Menapa ingkang kedah kula bantu duh Kyai Semar, menapa ingkang kedah kula bantu Kyai. Mangkene iki sajake ana Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremke negara kelawan para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengake marang sambat lan panjeriting kawula cilik. Mula Indra lan kowe Brama melu-melu wong ngelingke marang para manungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe. Tak baleni pisan Kas, dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe, nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal ambangun kayangan. Lho nggih, trawaca dawuh pangandika Paduka wa Kyai kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brama ugi nyuwun pamit duh wa Kyai. Ya duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Indra Suramati lan Bathara Brama.
Petruk Bagong padha mrene to le. Dewa-dewa Sukata marang soreng prang ngudani harum ngendanu ing ngawiyat narada ngepalani Petruk kantong bolong. Wonten jawuh Bapak. Bapak Kyai Semar Badranaya amiji keng putra. Kula pun Petruk. Bagong. Wonten jawuh Bapak. Amiji keng putra kula pun Bagong. Ngene ya. Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban utawa ana jejibahan. Sing kudu dilakoni kowe bocah loro. Kewajiban napa, Bapak? Kewajiban napa Kanjeng Rama? Dina iki kowe bocah loro budhal ana ing negara Ngamarta. Sowana pepundhenmu para Pandhawa. Matura kelawan bendara-bendaramu yen to kowe bocah loro arepe nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada. Iya. Kangge napa lho, Pak? Kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu Semar Badranaya duweni niat anggone bakal ambangun kahyangan. Piye, Gong? Napa? Bapak duweni gegayuhan, bapak duweni cita-cita pengen bangun kayangan. Lho, kok reka-reka ya Semar. Nggih nguntale rene arep bangun kayangan. Ragat kondi lho. Wong sesuk wis bingung mikir arep ditagih mekar lho. Kok arep bangun kayangan? Kowe iki aja nyepelekke bapak. Bapak kuwi menungso kang asalira dewa kang asalira manungsa. Ketoke menungso ning kuwi setengah dewa, ngono. Mangkono ayo. Kowe Bagong aja crigis. Kowe aja ngentengke karo gegayuhane bapakmu. Kowe bocah loro durung ngerti sing dadi kekarepanku. Mengko nek kowe wis kelakon nyilih jimat Jamus Kalimasada marang para bendaramu, para Pandhawa, kowe rak ngerti dhewe apa karepe bapakmu iki janjane apa. Kok dadak duweni gegayuhan pengen bangun kahyangan. Beda sakniki niki, Pak. Iya. Kula kali Bagong mboten Mas Gareng mboten diujak. Ora usah dijak. Bocah loro wae. Nggih. Wis aja kesuwen, bocah loro sakloron enggal budhal. Lumarapo ana ing negara Ngendraprasta. Sowana para satriya, satriyaning tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit, Pak. Nyuwun pamit, Pak. Ya, pangestuku gumrajak kaya banyu seduda. Petruk, Bagong. Aku
wangi tansah rerucit ati guyumu lan nesamu ing netra katon ngeglok tandu aris ulat manis sapa anteng tajem tur prasaja soka ati brek tilang sari yaksa ora rupa ora sedeng nalendra yaksa laku kang malwaling kang gambira marang rangah ngisi siyung metu Prabowo Goro mawalian Ditya Durbalarasa Hinggut latala bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra adikku sing tak tresnani Yayi Dahanasari tak sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir to Yayi Dahanasari wayah mangan kowe ora gelem mangan wayah turu kowe ya babar pisan ora turu ragamu pendak dina saya kuru dadanmu pendak dina saya kuru janjane sing kok penggalih iki apa Mara gage matura kawan kakangmu aku Prabu Gorodahana ratu saka negara Paranghagni. Kakang Gorodahana kakang piye Dahanasari ing ripalungguhan iki adimu lagi nedeng ke taman Kunjana Papa kakang. Kunjana Papa iya kakang. Kunjana kuwi tegese edan, Papa kuwi tegese lara. Maknane lara kedanan utawa nandhang kasmaran. Pancen bener sing dadi dawuhmu kakang. Woi lah dalah. Ya. Lah banjur bocah lanang ngendi sing kuwawa manjing ana rasa mundhuk Dahanasari.
wis ana Tricandra iki utawa wis ana 3 wulan iki Kakang. Aku kimpenan wong lanang sing baguse ora jamak. Kaya-kaya nganti winalik sing dadi rasaku. Dedeke ngringin sungsang pengawake guwaya teja. Ya mung wong lanang kuwi sing tansah ngridu jroning pikirku Kakang. Nanging emane kabeh mau ana sajroning pangimpen. Kabeh mau mung ngimpine Dahanasari. Yo upama ketemu langsung ya wis tak ambungi bocah lanang kuwi mau. Kusik to kusik. Kowe iki bocah wedok iki mbok ya aja ngetek kae. Wong durung ketemu karo sing dikarepke kok wis nyosor ae kowe. Dadi wong wedok iki mbok iso ngajeni karo ragane dhewe ngono. Merga apa Dahanasari yen ibarate piring. Wong wedok kuwi ibarate piring kaca, yen wong lanang kuwi piring plastik. Piring kaca kuwi sekali tiba makter wis ora kenek didandani kuwi wong wedok. Nek piring plastik kuwi ibarate bocah lanang. Piring plastik arep tiba aja nggur sepisan tiba bolak-balik bentet malah apike nggon bentete kuwi ngono. Kuwi bedane wong lanang karo wong wedok Dahanasari. Lah Banjur wong lanang sing tok karepake kuwi mau saka ngendi pinangkane lan sapa kang dadi kekasih Dahanasari? Yen manut pangimpenku Kakang, priyayi mau saka kasatriyan Plongko Mati ya saka kasatriyan Tanjung Anom. Jenenge Raden Abimanyu Kakang. Piye? Abimanyu edan-edanan. Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pamana bana margana samirana lan marayang Pancabayu wisikan pagulingan lima jagat dewa Bathara mengko dhisik Kakang. Bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane ana apa Kakang? Oh, Dahanasari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu monotrah saka negara Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing negara Mandura. Hamangka sejarah wis nyeritakake. Negaraku ya negara kene sing jenenge negara Paranghagni kuwi mbiyen klebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin karo Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghagni kene sembada pisah saka negara Mandura lan mardika isa mandireng pribadi adeg negara dhewe.
Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih klebu trah keturunan wong Mendura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghagni kang wis merdika dhewe iki mengko bakal dadi gedibale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng Abimanyu Dahanasari. Dosatyaning Sun Gusti margiya lara asmara, margiya lara asmara, arang-urang ugung mangarang. Kakang Gorodahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa, Kakang. Merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni, tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan kelawan Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi pancatan rukun ing antaraning negara Mandura lan praja Paranghagni, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo trah Mandura lan negara Mandura. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane, pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni bakal bisa disebar ana negara Mandura. Wekasan negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumajang yen Siadi Dahanasari bakal sambung tresna kelawan Abimanyu. Iya, yen pancene Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate, Kakang. Kapalang 64 Karanteo medhot. Aku njaluk pamit bakal ngupadi Raden Abimanyu, Kakang. Bola kalah. Wah. Okok belung Reneo. Rumah Wahyut Jeng Yaksendra Kura Dahanasari mangasas kati angin pangsa palka prapal selo kapang lasa
kagiat kagundo kang jaga Iwang Tete Kalaludra Mas Patik Raja Dewaku abdiku sing tak tresnani Togok Teja Mantri kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gorodahana nimbali kula kang abdi pun Togok Teja Mantri lan kowe belung Sarawita siap juragan marmane kowe sak kloro nada ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake merga ana babagan kang bakal rinumpaka marang kowe sakloron perkawis punapa lho sinuwun kok sajak wigati kang abdi pun Togok Teja Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gorodahana mangkene yoga ing ripalungguhan iki aku tinangisan kelawan adiku wedok ya kuwi si Dahanasari merga dina sak mengko adiku Dahanasari lagi ke taman Kunjana Papa iya gok Kunjana ki edan Papa ki lara tegese adiku Dahanasari lagi lara kedanan sedang tiba tresna apa kuwi jatuh cinta iki basane tiba tresna kok lagi mudeng iki aku lho lajeng priya pundi lho sinuwun priya pundi ingkang dados gegantilane ngati Ndara Ayu Dahanasari bocah kang dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja satriya saka Plongkowati ya saka Tanjung Anom kang aran Raden Abimanyu nanging adiku Dahanasari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya kuwi mau kok Dahanasari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa lewat pangimpen kok nuwun inggih sinuwun pranyata pasupenanipun kang rayipun Dahanasari niku mboten lepat mboten kleru satriya Plongkowati ingkang dedekipun ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja menika jagat mboten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang akekasih Raden Arjuna utawi Janaka. Mangkono kok inggih nanging nyuwun sewu menapa dipun keparengaken Togok Teja Mantri sumela atur. Matura kok kepiye? Cecak nguntal cagak cebol gayuh lintang. Tegese piye? Maknane kepiye? Tangeh bisa kelakone sebabe apa kok jodoh tali mangsa menika sampun dipun atur sampun dipun tata kalian Gusti ingkang Maha Nasa nyuwun sewu Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket karo dewane asring sanget Raden Abimanyu niku nampi kanugrahan utawi wahyu saking para Jawata ngoten lan melihipun Raden Abimanyu niku sipate satriya ingkang bagus pasuryanipun. Ora beda adoh karo bapake. Lah sakniki kosok baline, kosok wangsule. Kang Rayi Dahanasari menika sipate raseksi, sipate buta wedok. Yen tetep malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya gandewa, tetep bakal ngerabekke Kang Rayi pun Dahanasari kalian Raden Abimanyu tegese nerak kodrating dewa niku mangke saged kena siku dendaning Hyang Manon lho sinuwun aku kak gumun to Kang Togok aku iki nganti gumun setahun jembleng serendeng belung gumun babakan apa lho ngadat saben biasane lho Kang heeh yen wong lagi kasmaran ki biasane sing ngoyak-oyaki sing lanang heeh
Sing ngoyak-ngoyak iki biasane sing aktif sing lanang. Heeh. Lah iki nek sing memeti kok sing wedok. Apa kira-kira Dahanasari wis gatel njaluk dikukur ya, Kang? Ayo. Lah nyatane wis gandrung kepaung karo satriya Pelongkowati sing jenenge Raden Abimanyu. Ning urung tau kepethuk, urung tau, pethuke nggur liwat ngimpi. Wah, repot iki. Wong urung tau pethuk kok arepe diuber, arepe dioyak. Lah iya. Wis, saiki mangkene. Wong loro aja kakian gunem kang tanpa guna cekak cukupe. Aku ya ora sarujuk. Aku ya ora setuju yen adhiku bakal kajatukrama kelawan Raden Abimanyu. Merga Abimanyu kuwi trah keturunan negara Mandura. Ha mongko negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah saka negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bale negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane si Dahanasari. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinun amiji dhateng kula. Diratna wadyabala saka negara Paranghagni saperlu ngupadi goleki lungane adiku si Dahanasari supayane gelem bali marang negara Paranghagni. Surak gotong royong aja ana kongsi kang kecicir. Nok nggih amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik lakumu budhal dina iki, bocah Temenggung.
oh ah i da hey ah hey ah hey oh ah hey wah hey ah hey woi ya hey wah hey hey ah hey ah hey hey ah ah hey ai ya hey oh ah hey oh ah hey ah hey ah ah hey ah hey oh ah hey oh ah hey hey oh ah hey oh ah hey hey ah ah hey ya oh hey hey oh ah hey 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 ah hey ah ah hey ah hey wah aya hey aya hey oh oh hey oh ah hey ah hey ah hey ah hey ai hey ah hey ah oh ah hey ah hey ah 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 hey ah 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 hey ah hey ah hey ah ayo budal wadya barna yo Ayo. budal dina iki yuk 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 ayo au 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 aja no sing keri ya cah Yuk yuk. yuk budal kabeh yuk Yuk yuk. Yuk. Ayo. Wih. Wih. Wih.
Pas. Yo budal yo. Ais. Yo yo yo. Budal nonton wayang. Iya. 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 Asoy. Asoy. Ayo, Mas. Iya. Asoy. Iya. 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 Asoy. Iya. Ayo ndang to, Mas. Aduh. Ayo.
mijil langenira sang nar bakti lampah hira alon mijil langenira sang nar kinarabak badaya yuwarna nira sulahira wingin lerap sari sari ong Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti ingkang maha welas kang sarta asih awit ya mung panjenengane kang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat kang sumebar aning jagat raya utamane marang para warga gung ing negara Ngamarta. Yayi Werkudara mbarep kakangku Hanapa. Adiku kembar, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Sawetara padha dikepenakne anggonmu padha lungguh yodi. Awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siadi jaragan kelungguhan sak mengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura dalasan para pini sepuh saka negara Ngastina. Yo
sasana saha wanci tak aturke mbarep kakangku anggone manem Brama marang rawuhe pepunden lan para pinisepuh. Matur nuwun Dimas. Duh Koko Prabu Mandura jimat kula donya prapting delahan. Sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten negara Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Wit ladalah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Lampahipun Kang Raka ing Mandura boten nyandung sambikala satunggal menapa. Kinanti karaharjan kinemulan keslametan Yayi Koko Prabu. Sak rawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun Nyai Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos boten kirang sekecok anggenipun Kang Raka Mandura lelenggahan. Rama Panemban Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Durna wonten ing negari Ngamarta mriki duh Rama Panemban. Mleguduk manyar-manyar sumolole sumorate hawla. Inggih. Anak Prabu ing Ngamarta anak Prabu Puntadewa. Niskala praptanipun pun bapak ing saka 5 bidhah saking griya. Saka 5 ngantos dumugi wonten ing negari Ngamarta. Tansah sinampuran kawilujengan boten nyandung rubeda satunggal menapa. Nuwun inggih. Kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panemban Durna. Nuwun inggih sampun kula tampi adamel bingah ing raos sing penggalih. Bombong gambira marwata suta jroning nala. Mboten langkung pangestunipun pun Bapak Kewala dipun tampi nggih anak Prabu Soda Dwija Kangka. Inggih. Sampun kula tampi kula pundi wonten ing pesundulan dados jimat paripih. Sumangga kula aturi lenggah kanthi prayogi Bapak. Nggih, sampun mboten kirang sekecak anggenipun pun Bapak lelenggahan kok nggih. Paman Harya Sengguni kula wonten dawuh anak anggir. Sami wilujeng sak rawuhipun dhateng Praja Ngamarta mriki nggih Paman. Inggih. Mboten nyandung alangan satunggal punapa kok nggih anak Prabu. Kula aturi lenggah ingkang prayogi mboten kirang sekecok anggenipun Keng Paman ing kepatihan lelenggahan kok nggih. Sak sampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa. Andadosaken kagiat garagapan raos sing manah kula nyuwun sewu nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh mboten paring cecala langkung rumiyin mila duh Koko Prabu mokal menawi mboten wonten babakan ingkang wigati kadidene winalik ingkang dados raos kula. Dene kawis tinggal sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati. Paduka Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kelawan Bapa Panemban Pandhita Durna sumawana Paman Patih Harya Sangguni. Kendhih kemrungsunging gale kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepingin mangertos wigatos sing perlu duh njeng Koko Prabu Baladewa. Premara reh manguswa umyong ambrengeng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung. Risang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya
Umyus amara wayanto Inggih Yayi. Yayi Puntadewa mugi kawuningan. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura. Nanging kula bidal saking negari Ngastina, mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta inggih awit Prabu Baladewa ditangisi kelawan Ratu Ngastina nuwun inggih Yayi Prabu Duryudana. Yayi Duryudana sambat kalian kula. Awit menapa? Awit sakmangke negara Ngastina nedeng ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang kelawan pangan ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang hanimbrung dhateng negari Ngastina. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten ing praja negara Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi kados mekaten Koko Prabu. Dados kahanan negara Ngastina sami kalian kahanan negara Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negara Ngamarta ketambahan wujudipun pacoban. Inggih menika negara Ngamarta sakmangke nembe kecalan gedhen-gedhen. Lho, sing ical napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula panengah Pandhawa, satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Arjuna sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta. Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan Koko Prabu. Welah dalah, ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Mekaten Yayi. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking para dewa. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kadidene winyune yen to saged boyong wujudipun jimat jamus kalima sada. Yayi paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaunang-unang kajara saindenging jagat raya. Nalendra sing sabare kliwat ukur. Turta ya duweni watak ora mentalan. Aja to mung bandane, nyawane bakal diwenehake yen to pancen ana sing njaluk. Mila saking menika Duh Yayi, kula nyuwun mulunge ngati paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, mboten ketang 2 wulan. Jimat jamus kalima sada badhe kula ampil wonten ing negara Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negara Ngastina ingkang sakmangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Prabu Puntadewa kanthi pancatan jimat jamus kalima sada kahanan negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala Yayi Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa
yen tam tulus mengko sang Dyah Utama ing kono to wau lagi yo eco kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger paseban jaba gegering jawi labet pisowananira Petruk kantong bolong repepeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi eco wawan sabda rekang sumewa gegering pasewakan kata samyana arka wonten dwirata mata ong Amit pasang Kalimantan Tabik kula ingkang sowan sinuwun iku saknyatane gunjang seret Amit pasang Kalimantan Tabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang sinuwun ing Ngamarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa Petruk padha becik sak tekane kantong bolong ana negara Ngamarta inggih awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujengan ndara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumuli tampanana. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun. Iya Petruk wis ndak tampa. Dikepenakne anggone padha lungguh Petruk. Inggih sinuwun. Ndara kula Njadipati bekti kula katur. Wah, ya Petruk, dikepenake anggone padha lungguh. Inggih ngestakaken dawuh. Kang, apa? Mbok ngaturke bekti. Ah nggih, sinuwun Prabu Puntadewa sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Iya Puntadewa. Si Bagong kang wis sowan ana ing negara Ngamarta
Pangestumu tak tampani tumuli pangestuku tampanono Bagong. Nggih, kula tampi. Ayo, bose Jodipati, bose Jodipati. Dara Jodipati sembah pangabekti kula kunjuk. Wong edan Bagong ya tak tampa. Pangestuku tumuli tampanono Bagong. Nggih, kula tampi. Kula pundhing mestaka lumunturing dada mugi-mugi saged ngicali penyakit mengi. Nah. Ki, ngurimu ki rambut bekteni. Siapa? Mburimu ki lah. Siapa? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Tah, eman-eman cangkemku nek omong, Nduk. Kok iso eman-eman cangkemmu nek omongi piye to? Aku wis niteni angger nonton wayang. Angger nonton wayang. Nitenimu piye, Gong? Angger jejer negara Ngamarta ana Prabu Puntadewa. Siji kok ana Baladewa, loro ana Durna, telu ana Sengkuni. Iki mengko cekak cukupe bakal calone arep geger. Wis ta, titenono. Aku kulino nonton wayang kok, Nduk. Ngono. Totoan piye? Totoan bojo apa piye? Ora sudi bojomu bokonge gedhe sisih ngono kok. Arep totoan bojo. Ayo. Ora ngaturke bekti ndak wis arepe ndang kowe matura apa wigatimu? Wigatimu ana ing negara Ngamarta kene kowe diperintah Bapak Semar. Nggih. Sinuwun Prabu Puntadewa Petruk kantong bolong kepiye? Nggih, cekak aos kemawon nggih. Bares mawon blaka suta blak utang terus terang. Nek lamake wong aluhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar. Kula cekap dikengken kalian Bapak. Kowe dikongkon apa karo Kakang Semar Badranaya Petruk? Ngaten nggih sinuwun. Kula wawenjing ditimbali Bapak Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta matura ning Sinuwun Puntadewa. Mbok menawa Bapak arepe nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Kula kaget, kula nyauri. Kok ndadak nyilih jimat jamus Kalimasada niku arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk, Bapak mangsuli. Bapak ngendika, jimat Kalimasada arep tanggo sarana kinarya bapakmu iki bakale bangun wujude kayangan. Kula kaget. Ayo aku gumun karo Semar. Ayo. Monggo sesuk arep nggo njagake mangane arep duit kondi. Heeh. Kok arep bangun kayangane kira-kira bandane company apa piye, Truk? Ayo. Wong sesuk iki lho arep ngopo mangan apa lawuh apa iki bingung. Wis kowe iki meneng aja ngundat-ngundat perkara bangun kayangan. Saiki tugas dhewe nyilih jimat jamus Kalimasada. Kowe tak deplok sirahmu lho nek kakean ngomong. Heeh. Ngaten nggih Sinuwun. Piye Petruk kantong bolong? Kula lajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan ki maknane piye to, Pak? Bapak semaur, wis ora susah kakean takon, ya. Saiki enggal budhal marang negara Ngamarta ngejakno adimu Bagong. Kula siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun, kula sowan wonten ing negari Ngamarta. Sowan ngabiyantara paduka Sinuwun Prabu Puntadewa mboten sanes nyuwun mulunging penggalih jengandika. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun gadah gegayuhan duweni cita-cita badhe mbangun kayangan. Biang saterek Petruk padha rene. Wes. Yalah. Sumangkah anggrus rusumbar lindu bumi kunjing kumaludu guntur ketuk umop kang jalani Mas Petruk. Piye, Gong? Aku meling aku wanti-wanti ya Mas Petruk. Kowe meling apa karo Masmu Petruk? Nek iki engko sida gegeran tenan aku meling aku manti-wanti. Wanti-wanti apa? Nek sida gegeran tenan patih mburi dhewe sing jenenge Sengkuni engko sing jotos ndase ben aku. Ngono. Heeh. Aku wis wegel dendam kesumat karo patih siji kuwi. Patih bejijat provokator umat. Angger ora dusun, ora desa, ora kecamatan, ora kabupaten kok enek geger mesti sing digoleki endi to Sengkunine ngono.
Ngono ya kok. Mulai ndak enek ning omah kok nggambar kok. Nyentele gambare Sengkuni iki ndak enek. Ora enek. Ora enek nek Bapak Semar enek majang gambare Ndara Bima ana. Majang dapure Sengkuni nggih apa? Raine kaya tikus piti ngono kok. Sabar gong sabar. Innallaha ma'asabirin. Heeh. Wong sabar kekasih Gusti. Gusti benawa? Gusti Allah. Oh, Gusti benawa. Kalau mangsaku ya. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sumurupa tekamu mapan ana negara Ngamarta kene madha karep karo kekarepaning Prabu Baladewa. Lho, maksude madha karep niku maknane kados pundi sinuwun? Kawruhanono. Tekaku mapan ana Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Kinarya usada negara Ngastina kang samengko lagi ketaman pageblok Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepan nata Mandura Prabu Baladewa sing nembung luwih dhisik ki aku Maragage kowe saiki mulya. Omonga karo bapakmu Semar yen jimat jamus Kalimasada wis disilih dhisik lawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang mulya, aku sepet nyawang raimu. Bahaya. Nek dirupak-rupake lho, Nduk. Kok nggur meneng ae. Aku sabar kok, Kong. Ngaten sinuwun, ngaten nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat madha karep kalian kekarepan paduka. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada wonten ngarsanipun sinuwun Puntadewa. Lho, aku ya dikongkon Yayi Duryudana. Lah arek ngoten pangkate sampeyan kalih kula niku padha. Bengi niki pangkate Baladewa karo pangkate Petruk niku padha. Pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, wong padha-padha tamune, wong padha-padha daya ngombe wedang sak gelase lho. Sing duwe omah wae ora ngusir, sampeyan lancang arep ngusir Petruk lho. Petruk, jimat jamus Kalimasada kuwi mung siji. Bakale disilihke ning aku dudu dapurmu. Lho mengki riyen. Upamane sidane disilihke teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula ngabdi dhateng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong-wong cilik. Contone Petruk kalih Bagong niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane niku iso duweni derajat kang sarta pangkat, iso dadi pejabat. Ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin sing hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik, nyumbang kono, nyumbang kene. Bareng wis dadi pemimpin, lali karo wong cilik. Bareng nyalokne ora dadi sumbangane dijaluk meneh. Tambahi terus, tambahi piye? Matamu picek ngono lho. Aja rusuh kowe iki. Iki Sinuwun Mandura Prabu Baladewa kok micek-micekne kok. Sabar. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik, ngoten? Mula aja nyepelekke karo wong cilik, ngoten? Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya gelem bayar pajak, ya. Petruk isih gelem bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih ndamel bayari pejabat, didamel bayari wong-wong modele kaya sampeyan niku. Sampeyan niku iso urip kecah bondo tumpakan sing maneka warna niku duwite wong cilik, duwite rakyat. Aja semenang-menang, aja kemaki, aja kecilikan iket gegeden sirah. Niku lho sinuwun pun sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Prabu Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke jimat Kalimasada teng jenengan, kula tak singalah, Petruk tak singalah mboten napa-napa. Ning upamiya jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono. Sampeyan ya kudu ikhlas. Ngoten ora kena kok egois niku mboten kena. Aduh, hawane kok saya sumuk. Ning ndi Kakang? Tak metu dhisik udut-udut sik. Rokokan sik ning jero AC ra iso ngrokok. Ya wis padumu wedi ae rek. Wedi karo Petruk karo Bagong. Petruk, dalem. Ora iso, kowe kudu minggat tekan negara Ngamarta kene. Lho, mboten murun. Wong sing duwe omah ora mbebeki, ora ngusir Petruk kok jenengan kok minggat-minggatke Petruk.
Kepeksane mara cekak cukupe Petruk kantong blok wani karo Prabu Baladewa. Lho, kepeksane kula nggih wani. Kepeksane Petruk nggih wantun. Arepa dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jamane isih cilik sing momong kula lho. Sing ngedusi kula. Bareng saiki dadi wong kondang yo masalah. Kok iso seneng-seneng kali kula niku lho. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho, ilang wedine kari wanine. Lho, nek ngono metu njaba. Nyapa tok ning njaba tok ning jero e penak kowe tok ning njaba lho. Nyapa lho, rugi lek bayar. Wong lak sikut dasmu lho. Maksude metu nek karo gegeran lanang padha lanang. Alah kesuwen Prabu sikat. Go. Etan. Go. Wah, amit padahal masih yang sinun. Atur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang upama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi Wijasena kahanan ora mendho nanging malah sangsaya andodra yayi aja wasumelang rasamu barek kakangku Purba Wasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kanthong bolong. Iya Yayi, aja ninggal kawaspadan, pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan. Meminta marang Nurbuating Gusti baya sapa kang pantes diampili wujude jimat jamus kalima sada. Iya marep kakangku ngestokake dawuh Yayina kula lan Sadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Kakang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Yodi. Bubarna kang padha nggantung sebo. Pun Kakang arsa tumuli kundur hangdaton nuninggi dhateng sendika mangestokaken dawuh. Sabet biar katalika mau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Suda Dwija Kangka. Giya jengkar arsa kundur hangdaton bawane Sang Nalendra datan singlar saking Ubaya.
Kake